ono lockdown los social distancing gak ono. Jare gak oleh mudik, tapi kok padha mudik. Mudik kalau pulang kampung nih. Monggo Pak, pun monggo terserah. Monggo mboten napa-napa. Pun niki los mawon, mboten saged di nggih. Monggo terserah sampean. Pun penake piye? Monggo nggih, los mawon nggih. Sedaya mawon los ngoten. I don't wanna think, I wish I could erase it, make your heart believe, but I'm a bad liar.